Kowe salat umpama keliru, paling banter gak sah, tapi tak ditampa pangeran. Mergo kabeh bentuk sujud iku pangeran suweneng. Sampai nang hadis qudsi Allah Taala ngendikan nerakaku tak haramno mangan bathuk sing tau digo sujud ning bumi. Sujud terus si mahum fi wujuhim min asaris sujud. Angger Quran nyebut nggih Ka'bah digawe apa nggih litaifina wal akifina war rukais sujud. Kuwabe fasilitas sing digawe pangeran ujug-ujuge digo sujud. Lah kene apa kok ora digo sedekah ngene wae sedekah wong nakal lah nggih sering sedekah. Kira-kira londe mbek londe wae mulai kancane ra duwe dhuwit utang-utangan apa boten. Nah ya kira-kira utang-utang. Maling mbek maling gak sering utang-utangan dhuwit. Ya padha kok sampean santri padha kirene utang-utangan. Nah, ini satu ibadah sing wong nakal nggih nglakoni.